Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Dumateng sesepuh pini sepuh aji sepuh dusun Sumampirjo. Sumrembah undangan kakung Sumawana putri ingkang sampun dahar kinurmatan. Sadereng langen beksan dipun wiwiti monggo. Tansah muji syukur dumateng ngersanipun Gusti Kang Maha Kuwasa dene napa kula lan panjenengan sami. Siang setengah sonten menika menampi hidayahipun Gusti Kang Maha Kuwasa. Hidayah ingkang dipun barengaken dumateng kula lan panjenengan sami, panjenengan
tansah pinaringan sehat wal afiat. Saged rawuh wontenipun wonten telepipun Bapak Suwadi nggih Bapak Eka. Buten nggih Bu Eka sekeluarga kanthi suka renaning penggali. Enggang angka kalih selawat salam tansah katur kunjuk dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang paring tuntunan tontonan tatanan dumateng kula lan panjenengan ingkang dipun liwataken saking ajaran agami Islam Pak. Bapak Suwadi nggih Bapak Eka dinten iki kagungan kersa mboten sanes mala kramakaken Kang Putra ingkang asma Nak Bagus Yayan Dwi Susanto ingkang dipun dhawuh Dyah Hayu Nani Tri Wulandari. Mugia anak kula Yayan Dwi Susanto anggening jejodohan saged antut runtut reruntungan kados lampahe Sang Hyang Kumajaya lan Dewi Ratih. Menawi mangke sampun mengku bebrayan agung dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah ingkang dipun suwun tiang sepuh kekale. Bapak Suwadi nggih Bapak Eka sekeluarga anggene ndhawuhaken Kang Putra kekale siang menika diwontenaken pahargyan campursari nggih langen beksan. Nggih diwontenaken tayub. Tayub kira-kira basa tayub monggo dipun tata kanthi guyub katindakaken seni campur sari Prima Wijaya. Mijil saking laladan tetempuran Kedung Jati kabuh jombang ingkang dipun pakarsani panjenenganipun Cak Mat Gale koordinator Cak Sunto. Kula boten kathah enggen kula matur waktunipun sampun dalu. Lampai pagelaran tayub siang menika dipun dukung sound system audio Purnama Audio. Dipun liput Prima Syuting. Kairing waranggana gangsal cacahipun nggih wonten Mbak Mus, anak kula Peulin, putu kula Ica, Mbak Reni, nggih anak kula Ida. Saking Lamongan ugi saking Jombang. Kerawetan pun Prima Wijaya pengendang dipun asto kadang kula panjenenganipun Mas Heru Wiroswara dipun asto panjenenganipun Cak Nadi. Kula Mbah Talib pribadi mijil saking Sumberaji kabuh Jombang kapatah pramugari nggih plandang sampun ingkang badhe caos sampun wonten ngarsanipun Bapak undangan ingkang sampun rawuh. Mbok menawi mangke kekilapan kirang sopan anggen kula caos sampun dumateng Bapak undangan sedaya. Kula menungso salumrah kita sawan tak kebak ing salah kula nyuwun gunging samudra ingkang agung Pak.
Lampai sampur ongkos pindah mlampah wonten panggenanipun bapak ingkang mengku gati. Nggih panjenenganipun Bapak Suwadi Bapak Eka kapure nglarai utawi buka wontene langan beksan siang mriku. Sakbibaripun sampur penghormatan sampur mlampah wonten panggenanipun bapak undangan ingkang benar meja setunggal. Sakbibaripun setunggal melampah kalih tiga sekawan gangsal gilir gumantos ngantos purnane langan besan siang ngantos dalu maju lampai sampur penghormatan niki mangke kairing gedok jula juri ayo cairu melaku alon-alon
Manis, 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 manis
Dipun lampahi Bapak ingkang mengkugati nggih panjenenganipun Bapak Suwadi Gairing kadang kinasih ingkang nderekaken lampahi sampur penghormatan. Sabibaripun sampur penghormatan sampur mlampah wonten panjenenganipun Bapak undangan ingkang binarak meja setunggal. Pengkawis jejer sumara pasrah kalian Bapak undangan ingkang binarak meja setunggal kang bengku. Kita sedaya mangayu bagiyo hajating Bapak Suwadi nggih Bapak Eka. Anggene kagungan kersa mala kramakaken kang putra kekalih yo. Thank you.
Thank you.
dados adat kulinan sak bibaripun jejer versi tayub gaya Lamongan. Kula aturaken lampahe sampur jaipo. Kula wiwiti kaping sepisan kula aturaken jeragane Mekar Wijaya. Nggih panjenenganipun Mbah Sari saking mawut mendugo. Dene lampahe sampur dipun gadhingi koordinator Mekar Wijaya panjenenganipun Bapak Eri. Angka 3 panjenenganipun sing duwe kendang sak Lamongan si Tapak Maut. Nggih Bapak Eka, nggih Bapak Jairin. Angka sekawan panjenenganipun kadang kula saking Pelandaan Pak Is. Nggih ugi Pak Ayu wedal kawula aturaken sumangga Bapak. Monggo bae sari jaipongan Bapak Heri si Bapak mau Pak Neayu boten ketinggalan niki sampur katur penjenengan Pak sampure Pak monggo monggo sampure. Kon menika kula tujuaken dumateng Bapak Sugipun Kajang, Bapak Suwati kaliyan Ibu Eka. Ugi benek nyupen kaliyan manggihipun Bu Eka. Mbok menawi njenengan midhangetaken lelagon gening saking Prima Wijaya. Mata de Terima kasih.
gawe pikirku kumbe seret irang tak sawang ngapang damaan isi dodot ipapung yang kelakon nyanding selirang. Kepimbangan yen si podang nundut tapi kepranan ramadhan hatiku tansaya nutren tak selani sun pikat pun nggih, sampun sajimbon kula aturaken panjenenganipun Mbah Sakwan sing didepot nuk Surabaya. Dene lambe sampun dipun gadhingi tributor Juragan Bir, nggih panjenenganipun Mas Arun. Es tanggal 28 Mas Arun iki melok aku sampean. Angka 3 panjenenganipun Bapak Pitri sekawan Bapak Wiwin wedal kawula aturaken sumangga bapa. Basa kuwat Mas Sarun Bapak Pitri boten ketinggalan Pak Wiwin derek langan beksan jahe pongan coro lamongan yo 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 buka didi so tak sawang mbok ojo nyet
podang kuning agawe pikirku kumeh seret ireng tak sawang panggamalisi ipo bunga yang kelakon nyanding selam kebimbang iya yen si podang andutun ati kepranan merang pandong atiku san saya tonton tak senangi sunapikan pulut tepan nadan kowe bocah gunung senajan bocah gunung katuko angrembo jiwa rakamu bak kurung bangun matang I'm not afraid.
senatian kopi sak cangkir nanging bisa marmake pikir apikir ayo apikir ayo apikir yen ora kunjuk sak sore mata de katone wae sing klenthi pun Pak Sri Angka Tiga sing duwe KUD sak Tanjung Limbang nggih panjenenganipun Mbah Tawi wedal kawula aturaken sumangga Bapa Tiga mlampah Bapak Dian niki sampur panjenengan Mbah Tawi boten ketinggalan Terima kasih.
Bye.
wong sa'uwa nyambut kartu ganti nyangkeng piranti kanggo sesaji angaturi mbok Dewi Sri cek kumpah pok, si tok erantek kok, akeh-akeh temenan.